kuwi. Dewane sapa? Antasena. Piye? Nalika semana dewa paring dawuh kuwi ora nuduhke sapa jenenge. Lho. Ora nuduhke sapa jenenge? Ora Antasena. Nggih. Lah terus ya mung paring dawuh nek sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu. Oh, ngono. Iya. Mula wektu dina iki ku ora usah dadak nersih. Apa to sababe aku iso ngandhakake Abimanyu kok sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada? Wektu dina iki luwih prayoga kowe budal ning Plangkawati Abimanyu rangketen. Aku mesti budal, Pakdi. Aku wong nek didhawuhi wong tuwa ora tau mingkuh, ora tau sulaya, aku mesti budal. Lah kok isih nang kene? Mumpung Pakdi nang kene aku janjane kepengin nuruti karepaning atiku. Lho, kekarepaning atimu apa? Aku ki jane suwe banget duwe pangidam-idam kepengin nyumurupi wujuding kembang ing iso nguripke wong mati kuwi jane kaya ngopo? Kembang sing iso nguripke wong mati kuwi Sekar Wijaya Kesuma sing duwe aku. Lah aku tak weruh sedhila wae. Ngene aku wis weruh kembang aku tak ning Tanjung Anom Abimanyu tak bandane. Waduh, Antasena, piye? Sing gedhe pangapuramu nek kembang aku ora nggawa. Lho. Ora nggawa? Ora. Keri ning Ndarawati. Waduh. Monggo kuwi sak ngertiku ora tau keri lho. Lho, wong ki rak kedunungan lali to. Wong iki kedunungan lali, mesti keri ya iso, wong apa-apa ya iso keri kok. Oh lah ya wis. Karang keri kok. Lah iya. Nek liyane kembang entuk ora? Nek liyane kembang tak duduhke Senjata Cakra. Aku tak weruh. Aku jane kok ngimpi-impi Senjata Cakra kuwi ampuhe kaya ngapa, wujude kaya ngapa, ampuhe kegila-gila. Antasena, piye? Aku ki mau rak lagi siram to. Senjata Cakra ki tak dadekke siji eneng meja karo kembang Wijaya Kesuma. Lah kok lali? Weh. Berarti sing lali loro. Iya. Waduh, lah piye kuwi? Wong rak kedunungan lali to. Lah ya wis ora apa-apa jeneng menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati lan didit. Lah iya. Saiki ngene. Nek Senjata Cakra keri Sekar Wijaya Kesuma keri ning negara Ndarawati, aku iso nampa. Ning siji iki nek nganti sampean muni keri, sampean berarti dudu Ratu Ndarawati. Lho aja ngawur. Aja ngawur. Aku wakmu Ndarawati. Iya, arep wak Abon, wak Kresna terserah. Ning tetep nek siji iki kowe ora iso ngaturake, ora iso nuduhke wujude, aku ora trima. Kang, apa Dimas? Metu, Kang? Aku ora wani. Wis to metu aku sing tanggung jawab. Oh iya. Bekti kula apa? Ya Antarja tak tampa kok dadak ngejak kanca barang ki ngapa? Mergo iki wis tak dapuk. Lho, didapuk piye? Nek sampeyan ora iso nuduhke Sekar Wijaya Kesuma, Senjata Cakra ora apa-apa. Ning nek siji iki sampeyan ora iso nuduhke, nuwun sewu sing tak konjotosi Kakang Antarja. Antasena, piye? Aku ki wakmu Ndarawati, wis ngerti. Ning ra perlu bukti to. Wis ngerti nek sampeyan iki pepundhenku Ndarawati. Ning aku perlu bukti. Kang, apa? Toto-toto, Kang. Nek iki ora iso ngandhake apa sing tak takokke, langsung diajar wae. Antasena ora edan lho, iya ora edan iki tenanan. Aku ora wani. Kowe njotos iki pokoke tak jotosi. Antasena aja edan. Wis to manut karo aku. Nek ana dosane, aku tanggung jawab. Oh ya wis. Kaca paesan. Kaca paesan? Ya, kuwi mapan ning jabaning daging ning jero kulit. Kuwi ora iso keri. Kuwi mapan ning epek-epek. Kuwi tok nggo nonton lelakon sing bakal kelakon, lelakon sing kowe ora ngerteni. Kaca paesan. Kaca paesan mesti tak gawa. Nah, nek ngono sampeyan Kresna tenan. Delok. Iki Antasena. Sawangan. Kok ming kutil kaya ngono iki. Epek-epek mlentrunge kok dipamerke. Iki lho sing ireng kuwi kapal. Kresna kok kapalen tangane. Tok sawange to ora? Tak sawang kait mau nganti ngenake Permana Jati nganggo netra batin ora katon cetha yen kowe dudu Siwa Ndarawati, Kang. Ya Dimas Kestoke dawuh. Terus Kang, terus. Wah.
aku Mbah Kakung. Ngandel ora, saiki sampean percaya ora, Kang? Lho. Lah kok dadi wujud Eyang Durna? Kandhani kok aku ora pangling. Ana Kresna kok lali nggawa Sekar Wijayakusuma kok lali nggawa senjata cakra, mula sing tak takokke kaca paesan. Ati aku. Madhep rene, Mbah. Madhep rene. Oh, ketok ora gedhoamu saiki. Antasena aku jaluk ngapura ya Antasena. Kok sampeyan mentala? Mentala piye? Kok sampeyan mentala ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka Jamus Limasada? Abimanyu nyolong apa ora? Ora. Aku sampeyan ngomong, aku diutus karo anak Prabu Duryudana supaya gawe srana pati ning Pandhawa. Mula Abimanyu tak jangka patine. Abimanyu ki anak Pandhawa sing ditresnani. Nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti ora duwe kekuatan. Kaya ngono ki apa wong tuwa? Aduh, ora ngeplak to Antasena. Wes aku kapok aku. Dados Eyang ingkang ngendikaken Abimanyu nyolong pustaka Jamus Limasada. Antarja Panendya. Nyuwun pangapunten. Wong tuwa kaya ngene iki ora patut diajeni. Aduh, ora seru-seru. Musmet. Apa? Musmet. Pirakula. Piye Dimas Ben, aja diculke. Kowe ngerti ora, Kang? Kowe ngerti ora, Mbah? Piye? Bapak wis ning Tanjung Anom. Ning nganti bapak mateni Abimanyu, utang getih, nyaur getih, utang nyawa, nyaur nyawa. Aku njaluk ngapura. Aku ora niat kaya ngono, Antasena. Monggo Kakang Garukaca ya ning Tanjung Anom. Nek Kakang Garukaca nganti mentala mateni Abimanyu, aku sing ora trima. Tak poteng-poteng. Durung. Iya. Piye Dimas ngene, Kang? Kowe nek mlebu Karang Pradisan. Sing hok kono. Oh iya. Terus golek pitik sak oke-oke. Arep nyate. Ora. Terus nek wis akeh pitike karo beras sak gegem. Durna diklekarke ning dalan, mripate diwur-wuri belas. Pitik akeh banget diculke ora notoli matane. Aduh, Antasena, aku buta no. Aku tidak bisa melihat. Pitike rung oleh. Oh iya ya. Nek golek pitik kesuwen. Kesuwen kok kesuwen. Syukur kowe. Mutar ora kowe. Omong kesusar-susur. Omong susar-susur. Aku mangkel ono pendhita kok tuwek kok pakatine sak ngisoring dalamaan. Jebul sing putih, sing suci ming serban karo ketumu ning letek gedhoamu. Aduh. Antasena, Antarja plak-plek. Aku minta perlindungan. Panjen Kakang Antarja takon. Golek gerobak loro. Terus? Sing terus kono. Oh iya, Ndeng. Terus dikapake. Sirahe tareni gerobak, sikile tareni gerobak. Kon mlaku ngalor karo ngidul. Dipecut. Apa jarane men gerobake mlayu banter, ora pedhot awake. Aduh. Aku ora iso mbayangke. Ya nek pedhot pas weteng. Nek ngisore. Apa ya swiwine dadi loro. Kowe iki kecekel kok isih ngelucu lho. Ora lucu iki serius Antasena. Piye Dimas? Gendong, Kang. Gendong. Kon ngaku ning ngarepe Kakang Garukaca, kon ngaku ning karepe Bapak Werkudara. Antasena, Werkudara kuwi muridku. Werkudara kuwi siswaku. Nek nganti Werkudara ngerti kuwi kelakuanku apa aku ora isin Antasena. Aja kaya ngono ya Antasena. Ora gelem ngaku ning ngarepe Bapak. Wis sing tak ajar dhewe. Bondo digendong, Kang, diajar sak nggon-nggon. Yo ngestoke dawuh. Antarja aja ya, Kang. Antarja aja ya.
Kang, stop. Aja kesusu. Dimas Antasena. Ora ngira mabur tak sambi nangis mergo aku gagas kahanane adikku Abimanyu. Abimanyu adikku sing tak tresnani. Apa kudu pun Kakang tegel karo si Adi teko kaya ngono kelakuane si Adi. Sik, kowe aja nyalahke Abimanyu. Iki sumbere wis kecekel. Sumbere kecekel piye? Sing dadi tuk sumbering perkara wis kecekel. Siwa Ndrawati sing ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka Jamus Klimasada mau sejatine dudu Siwa Kresna. Dimas, ya aja gawe-gawe. Nek kawanguran Kanjeng Rama kapireng dening Kanjeng Rama, kowe bakal dihukum dening Kanjeng Rama. Aku ngerti duwe bukti kok, Kang. Apa ana buktine, Kang? Penjate gorene, Kang. Antar jajan. Iki yang turno. Lah ya iki. Iki penjahate. Antarja banting sak kayang-kayange. Gatot Kaca. Eyang. Kenging menapa? Ngantos kados mekaten lambanipun. Ayo ngaku. Ngaku. Iya. Iki lagi aromong. Ora ngaku keplak sirahmu. Wong tuwa ora patut diajeni. Tegel karo putune dhewe. Ngaku. Misya. Kanjeng Hyang wonten menapa? Apa sing dikandhake Antasena mau bener? Leres kados pundi? Aku sing membok Ratu Ndrawati. Tegesipun? Aku sing ngomong nek Abimanyu nyolong pusaka Jamus Klimasada. Ning nyolong napa mboten? Nyolong. Nyolong ora? Ora. Gatot Kaca ora nyolong. Iki suaraku dadi gedhe banget. Buktine iki, Kang. Dados Abimanyu mboten nyidra pusaka. Ora. Kenging menapa Kanjeng Hyang tumindak kados mekaten? Diutus dening anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning para Pandhawa. Iya. Kados mekaten lamban panjenengan. Menawi Kanjeng Rama dugi wonten ing Tanjung Anom Abimanyu dipun pejahi, sinten ingkang jalan? Aku jaluk ngapura. Aja nesu ta Gatot Kaca. Mangkel to, Kang? Mangkel. Entuk njotos kok. Entuk ning ra seru-seru. Kowe iki ngapa? Wong aku ning jalan waya tak jotosi to. Gatot Kaca nek nesu tangane dadi wesi. Aku padha karo dituthuk nganggo kunci Inggris. Pelek ngono kae, Kang. Ora mentala aku Dimas. Ora mentala apa? Wong tuwa kaya ngene kok dienggo pedoman, dienggo panutan. Mentala karo putune dhewe kok. Nek cara aku ora wajib disembah, ora wajib di ngabekteni. Pala iki matine ngopo? Ditokke, kanepsane ditokke. Aja nganti mbededeg nang ati ditokke. Nek mbededeg terus plek ngono malah aku ngrekoso. Ditokke, unjal ambegan, hembuskan napas panjang. Waduh. Aduh. Aduh. Piye, Mbak? Pelo aku. Diantem Gatot Kaca kaya didedeg nganggo linggis. Kanjeng Rama piye Dimas? Lah ya kuwi, monggo bapak ki nek is nesu ya ngono kae. Pokoke aku ndek semboyan lho Kang, sembuyane Jiyadi piye. Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati, mbuh aku ora weruh lakon sing tak sandang. Wong tuwa iki tak jur-jur. Aku ya ngejur-jur, wis ben ora dianggep anak Njodipati ora apa-apa. Yen ngono aku ya sago. Ora dianggep anak Njodipati ora apa-apa, ning males patine Abimanyu saka tangane Kanjeng Rama. Wis sing arep ngejur-jur Begawan Durna 3. Mbok di blender wae. Terus langsung ngajur, terus dintron-tron dadekke bakso. Malah cengenge. Aduh, ya nganggo guyon sithik to Antasena. Aku ki ngampet lara tenan. Menungsa kok arep dijor-jor.
Mergo sampean pakartine sak ngisoring dalaman kaya ngono. Ora pantes diaji-aji, ora pantes dipundi-pundi. Kang Antarja, piye Dimas? Gendong meneh. Kakang Rata tak dhawuhi mabur sing banter. Aja nganti kalah karo bapak. Cegat dalan yen Kanjeng Rama nesu. Aku sing nandingi. Yo, ngestoke dawuh Dimas. Lakuning angin gugur anggraning arga Kura Gurnita kagiri-giri orek bumi pagembita. Wah, Gatot tak kira ndhisiki menyang Tanjung Anom. Lah kok dadi kowe malah nyegat lakune wong gerang. Krungu Kyai, mugi keparenga sarunting penggalih. Samangke kula sampun pikantuk tandha-tandha bilih menapa ing badhe katindaken Rama Kyai menika klentu. Wah, aja ngawu gawar ngawur. Wis ora ana ngapura kanggo adimu si Abimanyu. Wis wani nyolong pustaka Jamus Klimasada wajib kudu tak patrapi pidana. Rama Kyai, kula nyuwun pangapunten. Ingkang damel dak-daning pasulayan ingkang memba Kanjeng Prabu Indrawati menika sanes Kanjeng Prabu ingkang saestu. Nanging panjalmanipun duwin sesingronipun Kanjeng Hyang Begawan Durna ingkang namung badhe damel pejahing para Pandhawa sarana mibrili kekiyatanipun para Pandhawa mejahi para putra Pandhawa. Wah, kowe muni piye? Ingkang dados Kanjeng Ndrawati Hyang Durna. Wah, ora melek mripatmu Durna wi guruku. Antasena. Heeh, Pak. Wah, Gatot li memek mripate bayi wingi sore wani ngluputke Durna bapakku. Wah, candhak sabetke kayon pecah sirahe. Ora sudi duwe anak sing wani karo eyange, wani karo guruku. Pak, apa sing dikandhake Kakang Garut kuwi bener. Aku sing badarke sesinglone Eyang Durna sing memba Siwa Ndrawati. Lan saiki Eyang Durna wis tak gawa. Takon matur dhewe karo bapak. Antasena. Piye? Durna kuwi bapakku. Sakarepmu ning Durna salah. Kowe wani karo Durna bapakku. Durna salah, mula aku wani karo Eyang Durna. Kowe wani karo bapakmu sing tak wedeni apamu? Kandhani ngayal, ayo. Ayo. Setan wani karo wong gerang ya men. Ayo tendang kowe, tendang genti rumangsamu. Sarai ora rumangsaku anggere wong tuwa kok rumangsane nggon bener. Apa wong tuwa ki bener terus apa piye? Wah, lungguh kandhane mangkelake kok. Wah, wong tuwa dideproke. Aku ora iso lingguh kon lingguh. Ayo ngadeg meneh. Ngadeg, angel ngadeg, dicul-ucul. Jaedan. Kang, Hyang Durna gorene, Kang. Antarja kowe mbok rahasia-sia banget karo aku to Antarja. Wiwit jam 1:30 mau tekan saiki setok ajar terus. Remuk, aku remuk. Madhep rono, Mbah. Wah, Durna bapakku.
Kowe kok mimisen. Ditanya nggon irung karo Antarja anakmu. Wong edan. Rasa wedi, Kang, rasa wedi. Tandangane. Anake Werkudara sing wani ming aku kok. Wah, wani yo. Wah, tak kei apa-apa kowe. Iya, nek kongkonan tuku rokok wegah aku. Wah, Caidan. Gugu karepe dhewe. Ngaku, Mbak. Ngaku ora. Ora gelem ngaku aku mentolo ngajar kowe ning ngarepe bapak. Aku ora wedi karo Bapak Werkudara nek Eyang Duna salah. Werkudara. Werkudara. Ora usah nangis. Iya. Wah, ngopo? Wedi aku. Dimas aja kurang ngajar wani karo wong tuwa. Wis ben menengo, Kang, menengo. Nek ora dingenekne ra kapok-kapok. Oh, sing digandhakke Antasena. Iya, Ger, aku njaluk ngapura ya Werkudara. Pancen bener Werkudara, pancen bener kaya mengkono Werkudara. Aneman tangane kok dadak udik-udik ngono. Diwalik malah. Werkudara, aku pancen mbebono Tandrawati. Aku pancen sing ngakon kowe mateni Abimanyu. Abimanyu nyolong pusaka. Ora, Nger, kuwi gaweanku. Wah, isin aku. Ngandel ora. Bareng tenanan kok wah isin aku. Kanggo mesti turun nang lapangan kanggo. Mergo isin. Ah bapak ki nek isin ngono kuwi kok bali nang Jodipati nyeret kloso. Gelar ning ngarep gawang ae terus nglekar. Arengku bal-balan barang isin nglekar ning kono. Antasena aku wis ya. Wis piye? Urung rampung kok wis. Lho, Werkudara wis iso tak ndakake ora mateni Abimanyu. Lah Paman Janaka? Ayo. Nek nganti bapakne dhewe mateni anake dhewe, oh, ana perintah pecah sirahe. Kang, bondo, gendong. Nek nganti Abimanyu tekaning pati, patine Durna kowe karo aku sing nyengkake. Ya Dimas.